Anak itu macamnya yang pertama dia bisa jadi fitnah, yang kedua bisa jadi qurrata ayun, dilihat menyenangkan, yang ketiga dia bisa jadi musuh. Loh, maksudnya pripun? Mau kan wis fitnah, saiki duduk fitnah, musuh. Musuh itu maksudnya gimana? Musuh di dunia maupun di akhirat. Di dunia dia jadi musuh, di akhirat dia juga jadi musuh. Ada, sudah tertera di dalam Al-Quran. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Sing muni Allah tak dungakno duwite tambah akeh. Enggak muni Allah tak dungakno. Sapa muni gak duwe dhuwit iku? Mboten. Kula ulangi sepindah malih sedaya jawab nggih. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ternyata jenengan takdiri mlebu surga. Kok anak protes nang Gusti Allah? Wa qalu rabbana, duh Gusti pangeran kula, ya Allah ya Rabbi, kok saged wong tua kula mlebu surga? Kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak mendidik saya. Kedua orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid. Kedua orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musola. Bahkan saya anaknya orang Islam, disekolahkan di sekolah yang non muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan siksa kepada mereka 2 kali lipat lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Iki lha pokok wajahnya metenggengen kabeh. Anak lo protes nang ngene Gusti Allah, ya Allah gak terima kula ya Allah. Wong kula ning donya ora tau di ngajekno. Kula ning donya ora tau diulang ngaji, gak dititipno teng kene TPQ. Nyun sewu Bu, teng mriki wonten TPQ napa mboten? Oh kathah. Alhamdulillah. SPP berapa? 20 ribu. Hah, gratis. Sopo mbok gratis? Ono sih gratis. Mboten serius. Gratis. Wonten sih gratis. Brebek Sidoarjo. Kula nyuwun tolong kagem sing TPQ-nya gratis, orang tua kudu ngerti. Wong tuane kudu ngerti. Nek saged sing loman kalih gurune. Oh, tapi ketentuannya memang gratis kok. Nggih, wong tuane kudu ngerti. Wong tuane sing kudu ngerti. Ono wong iku nitipno anake nang gone TPQ wis gratis. Anake gak iso ngaji sing disalahno gurune. Iki anakku wis tak ngajekno, gurune sing diseneni. Ya apa iki anakku iki wis tak ngajekno, gak diuruki ta ambek gurune. Ya Allah, ngapunten Bu, sing iso nggarai anak pinter niku Gusti Allah. Guru niku mboten saged ndadekno anak pinter. Ono arek kok gak iso dipondokno. Ben iso ilmu agama kok ternyata dhek mule kok dereng paham. Sing iso mahamno niku Gusti Allah Bu, mboten salah gurune. Saiki lho akeh wong tuwa iku malah nyalahno gurune, malah gurune disilaporno tenggene polisi. Ana sekolah iki lho wong tuane nglaporno gurune nang polisi. Naudzubillahi min dzalik. Mugi-mugi kula njenengan sedaya dados wong tuwa sing ngerti. Iki SPP-ne ketentuane gratis iki. Oh iya, berarti wong tuane kudu ngerti. Meneh nek wayah riyaya gurune tak gawakno beras sak ton. Ini tuh bentuk mengerti. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anak-anak solih-solihah kabeh. Sedaya lak pengen anak-anak solih-solihah to nggih? Napa malih kula jenengan iki nak mboten putra-putrine sapa maneh sing ndongakno wong tuane. Dan yo senenge anak solih-solihah sampai ono lagu bocah cilik. Oh ya pinter gak apa-apa. Jejer mare
sandangane resik. Ternyata lare niki ya ora mek pinter papi-papi putok. Bocah cilik-cilik ya pinter. Coba sholli wasa. Oh iso nggih? Nggih. Sedaya tombol selawatan nggih. Bocah. Bocah cilik-cilik. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Salah preketek. Dewetok ono sing karo kecapan. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake. Make tombol sholli ngoten nggih. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi ngeten Bu, tak pedot rumiyin nggih. Ampun saestu. Biasanya acara begini itu dimanfaatkan oleh beberapa oknum. Bahkan biasanya niku sing mokong-mokong iku duduk teko desa kene. Kebiasaane neng njaba-njaba. Jenengan cek barang-barang jenengan bek menawa wonten sing ilang jenengan cek HP-ne, jenengan nyalakne flash-e. Nggih mangke ngeten. Jenengan nyalakke. Niki sing dereng semerap mengke jenengan doleki tulisan senter. Mbah-mbah. Sentolok nggih.
jenengan padosi tulisan center sing lha kula mboten butuh HP piye tangane mawon diangkat ning dhuwur kados wau nggih mengke sing nyalakne flash kula dongake rezekine lancar iso ziarah Mekah Madinah padha karo sing angkat tangan budal kabeh ning Mekah lelo lego anak lanang nandur jagung cilek ngaji besok gede dadi wong agung anak lanang nandur jagung cilek ngaji besok gede dadi wong agung cilek ngaji besok gede dadi wong agung salih Alhamdulillah. Pun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Sallu ala Nabi Muhammad. Atibu auladakum ala salat. Kula keh delok saking mriki nggih Bu. Ana ibu-ibu ki sing kabeh wis ngene, sik bingung kan ndi secane iki. Endi sih ya Allah. Jawil kalau pinggir iku kamera bukaan kameramu. Gak iso. Kula lak pun sanjang senter. Sallu ala Nabi Muhammad. Hubbi nabiyikum, cinta datang Kanjeng Nabi. Wa hubbi ahlil bait, cinta datang keluargane Kanjeng Nabi. Anak-anaknya kudu ngerti, bapaknya Kanjeng Nabi asmane sinten, ibunya Kanjeng Nabi asmane sinten. Arek-arek lho ora ngerti kadang. Kula kadang ngunggahne lare tak takoni, bapaknya Kanjeng Nabi sinten? Gak ngerti. Lah sakniki kan belajarnya saka ngaji saka lagu-lagu. Sakjane kawit biyen sih Bu, belajar teko lagu-lagu niku. Nak jenengan rasakno biyen niku ana pujian Kanjeng Nabi Muhammad lahire ana ing eleng nggih dina Senin 12 Maulud taun Gajah. Ana sing ngapal gajah tok. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah, ingkang ibu asmane Siti sing nomor 3 wa qiraatil Quran. Anak aja sampai gak maca Al-Quran. Obat segala obat nggih menika Al-Quran. Kita itu mayoritas di Indonesia mengikuti madhab Imam Syafi'i. Ada 4 madhab: Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Sinten mawon Bu? Hanafi, Syafi'i, Ono 4: Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali.
Sing paling enom Imam Ahmad bin Hambal, sing kula sebutno paling terakhir. Dadi niki urut. Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal itu ternyata pernah bermimpi. Mimpine ora sembarang ngipi. Ngipine niki nyepi ketemu kalih Gusti Allah. Bahkan tidak sekali. Berapa kali? 99 kali. Napa? Basa Jawane 99 iku napa? 99 ngipi ketemu kalih Gusti Allah. Jenengan ngipi ketemu sinten? Grandong. Jenengan nek ngipi gak enak, Bu. Nak ngipi mboten eco, ngidu. Tangi turu niku lho. Tangi turu aja ngomong apa-apa dhisik. Dadi mantun tilem, tangi turu, aja muni apa-apa dhisik. Ngidu. Ngidune sebelah kiri. Ju. Ngeten. Kiri. Sapa ngomong ngidoni bojone iku? Ya nek sebelah kiri ana bojone aja ngidul kiri, Bu. Ngalih dhisik teko kasur. Tenggene anu kamar mandi ngidu sebelah kiri. Juh. Terus akeh-akeh ngucap astagfirullahal ben gak sering-sering napa ngipi gak penak. Tapi kadang ngipi niku nggih saged dados isyarah. Tapi ngipi nggih saged bunga tidur nak wong muni. Imam Hambali ini ternyata pernah bermimpi, mimpi ketemu kali Gusti Allah. Di mimpi yang ke-99, Imam Hambali niki mau tenger-tenger. Semerap tenger-tenger nggih. Kayak ngene lho. Ya Allah. Aku iki ket mau cek ngelake guru ngombe gak dipinarakno ngombe. Semangga wis telat. Imam Hambali niki mau tenger-tenger. Ya Allah, aku iki wis ngipi ketemu kali Gusti Allah iki wis ping 99. Kok aku gak tahu kutakon apa-apa ya? Aku meneh nek misale ditakdirno ngipi malih kepanggih kali Gusti Allah, aku tak takon sesuatu. Ternyata ditakdirne kepanggih malih. Imam Hambali taklet, ya Allah, kula badhe tanglet dengan apa seorang hamba itu bisa berkomunikasi dengan engkau, bisa berinteraksi dengan engkau, dengan media yang paling engkau sukai. Ternyata jawabannya Gusti Allah biqiraatil Quran, dengan membaca Al-Quran. Niku ke kedah paham napa mboten? Paham mboten napa-napa, gak paham mboten napa-napa. Daripada gak maca Al-Quran, lho kula gak iso maca Quran, paham kula mboten semerap artine, mboten napa-napa, diwaos mawon. Wong kadang-kadang wong selawatan ya gak ngerti artine. Ana arek selawatan suarane enak rock qat'aina syauqan, artine apa? Gak ero. Nggih napa mboten? Nggih. Ana wong mimpin istighosah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah, artine napa bah gak ero. Kadang ora ngerti artine, tapi kan diwaos mawon. Gak masalah. Sedina sewengi waos Al-Qur'an. Napa malih jenengan sing rumangsa iman iki kan kadang mudhun, Bu. Rumangsa atine kok moro-moro elek. Ciri-ciri wong atine kok beranjak jelek itu biasanya gampang suudon. Semerap suudon. Suudon ki mikir elek. Sak ketoke meripat mikir elek. Sak ketoke moto mikir elek. Wonten kan tiyang kados ngoten? Nggih. Beda karo wong husnudon. Nek wong husnudon dideloki karo wong, sampeyan lha apa Mbak ndeloki aku? Oh kaya wong iki ndeloki aku mergo aku ayu bee. Iku wong husnudon. Nek wong suudon dideloki karo wong, apa? Delok. Kan ngono. Beda kan? Tergantung pemikiran. Ana wong kok atine elek, itu bisa disembuhkan dengan Al-Qur'an. Semerape saka pundi? Lan jenengan biasanya siiran. Tombo ati iku kaping pisan maca Quran sak mangane. Maknane apa mangane? Beda lho, Bu. Maknane. Jenengan nek maca Quran sak manane bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Sapa muni kesuwen niku? Wis gak apa-apa, iku sak maknane. Beda karo sak mangane. Jenengan diundang karo tanggane Yuk Siti. Mangan. Meneh hataman ya nang omahe Yuk Siti. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Iki kok mangane soto perawon. Iku jenenge maca Quran sak mangane. Kira-kira jenengan akeh ndi maca Quran sak maknane apa sak mangane? Maknane apa mangane? Maknane. Mantap. Pembuktian. Jenengan diundang karo tanggane gak disuguhi apa-apa. Gak disuguhi ngombe apa-apa. Gak disuguhi jajan apa-apa. Kira-kira dadi rasan-rasan apa mboten? Ah, ya iya. Aku Mbak maca Quran sampe lambe meniren. Gak disuguhi apa-apa. Soale kulino maca Quran sak mangane. Malah kadang-kadang ana wong iku beda-beda, Bu. Nek misale sing ngundang bancaan wong soge iku do teko kabeh. Nek sing ngundang wong melarat, wong ra duwe biasane ra ono sing teko. Kadang ki ono wong kaya ngono. Biasane ngono ku kena dititeni, Bu. Wong sing biasane pilih-pilih kaya ngono ku biasane wonge kudunge werna pink biasane. Biasane. Iya, heeh. Ya pokoknya nek gak werna pink ya wonge kudunge werna coklat biasane. Nek gak werna coklat ya kudunge werna ijo-ijo. Ya, nek gak werna ijo ya kudunge werna abang-abang. Pokoknya nek gak warna abang ya kudunge warna gak ireng. Kak. Pokoknya nek kodong ireng iku nek wonge dalu iki gak kodong ireng berarti wonge sholihah. Sing kodong ireng muni mantap. Sing gak kodong ireng ala preketek. Malah kadang ana wong ki pele-pele sing ngundang wong sugih lho teko kabeh. Sampeyan teko ta, Mbak? Nang omahe Yuk Sri. Yo teko. Biasane ku berkatane ku ember. Ayo, gen apa mboten? Tiyake dugi te mriki. Kudunge werna pink. Gak tak baleni maneh. Ngene. Pokoke nek jenengan kepireng kula ngomong kudunge werna napa jenengan jawab werna sembarang warna napa mawon, pokoke aja ireng. Baleni maneh. Sing biasane pele-pele wong soge karo ra duwe ku biasane kudunge werna. Ngene lho, Bu. Nak kula takon kudunge werna, jenengan jawab warna napa mawon terserah, pokoknya aja ireng. Baleni maneh. Kadang ana wong pele-pele soge karo ra duwe, wonten apa kathah? Tiyange dugi te mriki. Kudunge werna. Wis aku tak mulih ae. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kula mboten pripun-pripun nggih, Bu. Malah biasanya sing ra duwe iku nganak-nganakno. Jenengan semerap nganak-nganakno ta? Nganak-nganakno itu menganak-anakkan. Ra duwe iku lho diduwe-duweno. Gak duwe iku lho diduwe-duweno. Misale jenengan diundang karo wong sugih, karo wong ra duwe. Dinane padha, jame padha, wektune padha. Jenengan dugi nang endi? Kula paringi tips. Nek jenengan dalam posisi itu, sampean jenengan dugiyo nanggone wong sing ra duwe. Mari ngono, WA nanggone wong sugih. Mbak, aku teko nanggone wong iki, soalnya wong iki melarat. Sampe nek wong sugih temenan berkate terno ning omah. Nggih napa mboten? Nek wong sugih temenan ya loman. Tapi nek wong sugih bucu-bucukan biasane medit. Malah biasane sing medit-medit iku wong sugih. Nggih napa mboten? Ten mriki ana wong sugih medit. Nah, mboten tiyange dugi ten mriki. Nah, kudunge werna Ji apa sih kaji rek. Baleni mana Ji? Sing biasane medit wong melarat apa wong sugih? Dijawab, wong melarat apa wong sugih? Tiyange dugi ten mriki. Kudunge werna ya aku tak. Ayo sampean lapo melu muni ireng-ireng bareng. Rene arek kayak klambi batik iku rene tak sangoni cepet cepet ya cepet rene tak sangoni.
Sampean baju abu-abu kene. Klambi ireng rene, klambi ireng. Wis gak apa-apa wis nyabuda. Cepet tak hitung sampai 3 nek durung nyampe kene ra sidotas sakoni. Cepet. Ayo, delok modele iku saruke iku modele iku lho. Wis gak apa-apa wis ngono ae gak apa-apa, original, heeh. Wis gak apa-apa. Mike Mbak. Cek. Sopo dhisik? Ayo home pimpa. Kosok kon niku lho. Ini namanya siapa? Juna. Masya Allah, nama panjangnya siapa? Arjuna Satya Pradipta. Walah, siapa yang ngasih kamu nama itu? Bunda. Mana bundamu? Gak ada. Duh. Kerja. Oh, bunda kerja. Ayah. Kerja. Ayah kerja juga. Jadi kamu kesini sendirian? Oh, rumahmu mana toh? Berbakti KI. Oh, duduk mriki. Oh, geng. Ya wes. Kamu cita-cita pengen jadi apa? Polsek. Ya wes, kamu ayo kamu ini namanya siapa kamu? Arkan. Hah? Arkan. Kelas berapa kan? 5. Kelas 5. Cita-cita pengen jadi apa Arkan? Angkatan Laut. Masya Allah. Sik ngapunten. Arkan, wajahmu kok koyo wong akeh hutang ngono ya. Sing bahagia. Kayak pengen jadi TNI Angkatan Laut sing tegas. Ayo, semuanya siap gerak. Siap gerak. Hormat gerak. Tegak. Sampeyan apa utangnya akeh ta sampeyan? Piro utangnya piro? Dipakai mic-nya. Ibu mana ibu? Ibu hadir di sini. Di rumah. Ibu di rumah. Ayah. Di rumah. Loh, kamu kesini sendiri? Rumahnya mana rumahnya? Berbakti KA. Podo iki. Oh, waduh. Masya Allah, numpak pesawat. Ayo, Meke kasih itu. Nama siapa nama? Julio. Kelas berapa Julio? 4. Dipakai mic-nya sayang. 4. Kelas 4. Cita-cita jadi apa? Tukang sonor. Oke, ini pegang. Oke, 3 orang ini dengarkan aku. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan nilainya 100.000. Kalau 2 berarti? Kalau 3 berarti? Iku nek iso jawab. Nek iso jawab, tetep tak kai hadiah asalkan tidak boleh ada yang mendudukkan. Nek ono sing dudukke, iki malah balik ra nggawa apa-apa, ra nggawa sangu, ra nggawa apa-apa. Tapi nek sampean salah, tetep oleh hadiah. Setuju? Setuju? Oke, kamu dulu, Juna. Sedurunge aku takon sik. Juna itu artinya apa sih emang? Gak tahu. Kenapa kenapa kok bundamu ngasih nama kamu Juna? Kamu nggak pernah tanya? Kamu tahu nggak Arjuna itu tokoh wayang tahu? Ono tokoh wayang jenenge Arjuna. Iku wonge ganteng. Padha kaya sampean yo ganteng. Tak dungakno sampean dadi polisi. Oke, Juna kelas berapa kamu sayangku? 4. Oke, pertanyaan untuk Juna. Gila apa sih wajahnya? Ojo mepet-mepet kene. Nah, pertanyaan untuk Juna. Pertanyaan pertama. Tolong bacakan niat sholat subuh. Usolli fardhu Subri ki bapaknya sopo? Ya tak ganti.
Aja ngewangi nggih, dekne mantuk ora nggawa apa-apa malah. Pertanyaan untuk kamu, pertanyaan ganti. Lho sik sampean nuru. Sing gampang ya lah. Doa masuk kamar mandi bisa? Angel. Lah pokok angel iku. Mlebu jedhe nyandunga lho. Napa? Sing gampang apa ya? Doa makan Allahumma barik lana. Liane, ya wes gini. Niat sholat maghrib. Gampang. Ayo, Jun. Kok iso ngupil nang kene iku. Wis ora apa-apa, tak paringi hadiahnya. Ini dari larutan cap kaki 3. Tiga. Ya, waca larutan Larutan cap kaki 3. ni sore waca. Ayo kamu. Kamu maca kene. Maca situ iki sing nisor apa wacane? Coba. Cocok. Cocok. Waca ayo dewe wek coba. Colto. Iya. Soal topia. Ki pegang. Nah. Wes. Kamu, nih. Kudu iso, kudu oleh duit. Gemer utang. Kamu sak duluran piro? Lah, koyoke ono akeh iki dulure iki. Ono piro? 6. 6. Masyaallah. Dulure ono 6. 6 iki sapa ae? Mas, Mbak apa? Anak pertama apa? 6. Iku Mbak. Anak pertama ke Ada. Oh, anak pertama gak ada. Dulure 6, anak pertama gak ada. Kari 5. Terus Ada Mbak tua, yang satu meninggal, yang satu enggak. Situ aku, adikku. ya Allah, iki koyoke utange akeh banget iki. Ayo sing banter lo TNI kok gak banter ayo TNI. Gini, saudaraku ada 6. Mbak, misalnya anak pertama Mbak, anak kedua Mas, adiknya berapa? Ngono, 6. Ayo siapa ya? Mbakku 2. Mbaknya 2. Terus? Aku yang ketiga. Yang ketiga, adiknya 3. Adik 2. Adik 2. Loh, siji nih? Meninggal. Loh, sing meninggal anak pertama. Ya coba, iki dulure 6. Anak pertama meninggal. Sekali 5. Mbak piro? Siji. Mbak siji. Terus? Aku. Adik. Adikku. Adik. Iki. Adikku. Oh, adiknya 3 berarti. Adiknya 2 apa 3? Loh. Ya, 2. Iya nih. Ayo coba anak ibu ana piro? 5. 5 apa 6? 6. Wah, wakeh banget iki dulu. 5. 5. Loh, lah 6 iku mau sapa? Waduh, iki mikire dulure tok bingung. Anak ibu ana piro? 5. 5. Siji? Mbak. Terus? Mbakku maneh. Mbak maneh. Terus? Aku. Adikku. Adik maneh. Sampeyan berarti anak ketiga. Kamen nek panggil ibuke apa? Bunda. Nek bapak? Ayah. Nang di Bunda kemana Bunda? Di rumah sakit. Di rumah. Loh, ibunya sakit. Sakit di rumah, lagi di rumah. Sakit apa sayang? Kepalanya pusing. Yo, kepalanya pusing. Ya, bapak. Ayah di mana ayah? Tidur. Kepalanya nggak pusing? Nggak. Kamu. Sampeyan tadi berangkat rene ki pengen apa sejane? Berangkat rene ku pengen apa? Sampeyan kan teko omah ki, adoh ki, omahe adoh nggih. Rumahmu kan jauh. Kamu kesini naik apa kamu?
Jalan kaki. Jalan kaki, masya Allah. Kesini pengen apa? Lihat Umi Neng Laila. Umi Neng Laila lagi sopo? Sama nih kesini lo mau apa? Arabnya apa? Golek apa? Sholawat. Oh, golek sholawat. Masya Allah, iso tagak sholawatan? Iso, ayo, tepuk tangan dulu. Ayo, sing enak ya. Udah enak langsung tak sangoni. Sing enak tapi, yuk. Gila apa sih kok nyekeli silite ae. Ayo, ayo. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dunubana. Tepuk tangan dulu. Suaramu enak loh. Kamu loh ya nyekeli silite mana ya? Aja nyekeli silite ae. Apa aku kebelet ya sing. Sopo muni kermian niku. Ngawur. Le, kamu tak sangoni ya karena kamu sudah sholawatan. Itu doa le. Kamu nek misalnya sholawatan bisa nggak lagu yang biasanya tak nyanyi no? Sunan Gresik bisa nggak? Dikit, ayo coba. Dikit. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Makum. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Gunung Kali Sunan Kali. Joko Raden Said. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Raden Qasim. Jakar Kosek. Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Kamu tahu nggak siapa nama ibunya Rasulullah? Siti Aminah. Dipakai mic-nya. Siapa? Siti Aminah. Bapaknya Rasulullah. Abu Thalib. Istrinya Rasulullah. Siti Khadijah. Bapaknya Rasulullah. Abu Thalib. Abu Bakar. Tambah Abu Bakar. Kamu tahu lagu ini nggak? Abdullah nama, tahu nggak lagunya? Coba nyanyi. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya. Bob. Ayo, siapa nama bapaknya Rasulullah? Abdullah. Hah? Abdullah. Karena kamu sudah sholawatan, pinter tak kasih 200.000. Nah, rencana uangnya gawe apa? Ditabung. Gawe tumbas apa? Kayak umroh. Ya, adungakno sampean nang berangkat umroh. Amin. Emang rencana sing umroh sapa dhisik? Sampean apa ibuke dhisik? Ibu sama bapak. Ibu sama bapak. Ya kok dibagi ya, ibu 100, bapak 100. Oh, ada yang titip
Ya Allah, kamu dapat 300.000. Kok wajahnya tetep koyo akeh hutang ngono to, Le? Hei. Coba saiki sampean sing ndongakne aku. Sik kok ae, sampean ndongakno aku kok ae ya. Iki dhisik kancane sik ya, enteni kene. Ayo, namanya siapa kamu? Julio. Julio. Ya, duit aja dilebokno, pamer se. Julio, kamu kelas berapa, Julio? 4. Kelas 4. Oke. Julio. Tolong sebutkan 10 malaikat Allah. Aku dulu ya, tak kasih contoh satu. Jibril. Kamu pasti bisa. Yuk. Aja didudukno. Kok nak didudukno duitnya tak jaluk maneh. Ayo. Meneng. Yuk. Jibril. Ridwan. Bener. Jibril, Ridwan. Malik. Selamat. Ganti pertanyaan. Kamu tadi cita-citanya apa? Udah tak tanyain belum? Tukang sondorek. Oke. Rumahnya mana? Berbot 3i. Oh, anak ini ibu ikut ke sini, Ibu? Nggak tahu. Duh. Lah piye ibu melu tagak rene? Nggak tahu. Duh. Bapak. Bapak di rumah. Ibu di rumah kayaknya. Oh, sampean ki nyekeli apa sih sajane? Sampean tak kandhani. Sampean mau rene pamit apa ora? Pamitnya piye? Bu, aku tak nonton Umi Laila nggih. Oh. Lapo kok nek misale ibu jawab ngene, lapo kok ndelok Umi Laila ngono? Pengen disangoni. Terus saiki wis ketemu Umi Laila seneng to gak? Seneng. Emang piye? Senenge piye? Gambarkan senengnya piye? Senengnya mergo napa? Emangnya senengnya mergo apa? Sampeyan apa kok kepengen nonton Umi Laila ki lapo? Mergo seneng apa? Seneng pengen disangoni. Oh, berarti seneng duite. Walah, ya wis. Saya sampean tak sangoni 100 tapi dungakno aku sing apik-apik ya. Ndonga sing apik. Semoga Umi Laila. Duh, nyekeli apa maneh iku? Semoga Umi Laila rezekinya lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Umurnya panjang. Amin. Kabeh mati aku urip dhewe ngono. Oke, tak kayak iki. Oke, ini pegang ini ya. Oke, ini pegang dulu. Duit iki akan menjadi milikmu kalau kamu bisa ngomong gini. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Coba. Wow gagah. Wong gagah ya. Wong gagah Ngombene larutan cap kaki 3. Nah, sing tegas dhewe, ayo. Wong sakti. Ayo wong gagah ngombe larutan cap kaki 3. Ya, iki gawa. Oke, tepuk tangan dulu untuk Julio. Kok mulai lila, paring no kancane. Oke. Wes. Pinter, Alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita ya, Bu nggih. Mengane sedaya sing hadir mriki niku pasti kepengin keturunane solih-solihah. Kepengin anaknya apik, leres nggih Bu nggih. Kula yakin kok. Makanya kan adibu auladakum ala salasati hisol ngono lho. Hubbi nabiyikum, hubbi ahlil bait, wa qiraatil
Quran. Anak-anak iku lah ngono, cinta dateng Kanjeng Nabi, cinta dateng keluargane Kanjeng Nabi, lan ojo sampai gak maca Al-Qur'an. Wis oleh duit piro mau sampean? 300. 300. Berarti sapa ae sing budal umroh sapa ae? Ayo dihitung sapa ae sing budal umroh sapa? Ayah. Ibu. Aku wis pas ya satu sedang ya berarti ya. Insya Allah meneh sampean budal umroh nang pasar Berbek. Tak paringi iki larutan cap kaki 3. Saiki muni gawe sampean ngene. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ben ra ngelu. Ya sing tegas TNI kok. Yo. Ben ra ngelu. Alah ngomongnya kaya wong ngelu. Ra ngelu, ngombe larutan cap sikil 3. Tepuk tangan dulu. Tak tukane dadi anak soleh. Wes, mari. Alhamdulillah. Muga-muga sedaya sing tumut hadir mriki dados anak-anak soleh nggih. Sing hadir mriki sing tumut disangoni di anak soleh. Makanya kan kabeh wong tuwa niku asline lah kepengin anak soleh. Pemane anak soleh nggih.